kaya gumuling soto kura kambah kungker Srokadite oh walah dalah iku ana bocah bagus nggugah nggonku mangsa semedi tapa brata ayo kowe ngaku sapa no sira tambuh marang aku aranku Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca iya mburi saka ing Pringgon Tani sira ngaku ayo aja mati tanpa iya mula sira tambuh marang aku aranku Reksi Guritna iya nggonku tak rewangi tapa gising samudra aku mung njaluk swarga langgeng dewa nyatane ora bakal ngulake mula wektu dina iku aja ngalang-alangi nggonku bakal ngadhep nang ngersane bekulun mbuh ora minggat pecah ndasmu aja takon dosa Sang Gatotkaca non mapake ngarka sutra tekapira Sri Kresna parto manir muji saktinira waduh ngaturaken ketiwasan yang kula wangunipun kula kasoran Gurit kula tanding tiyasa kayan pun Reksi Guritna kados pundi yang walah dalah kowe kalah nggih inggih leres mekaten yang kula narada ya ta ya dina iki saiki mungkin nggih kowe saiki nyembah pasrah saturipun pasrah karo Reksi Guritna menapa mekan iya wis sembanus mangko kang
Ora dalah ya jagat ya dewa Bathara wasisaning Bathara jagat ya to ya. Wangune bocah iki pinter pretitis tenan bocah iki. Ngaturke bekti nang aku ya. Aku nalika semana aku iki cantrike Sang Hyang Manumayasa. Sang Hyang Manumayasa mengkono cantrik ana 3 siji Kakang Supalawa. Kaping pindho Kakang Widaksaka, kaping 3 aku Reksi Guritna. Gawe yang ya kuwi Manumayasa aku kene nitis marang Sih Traing Ngertawu. Sira Gatotkaca Bendarep sira iku isih trah ngetok aku nitis marang jeneng sira. Putuku Gatotkaca kuwi wis kebeneran tenan ya nggih. Reksi Guritna kuwi sak temene kuwi mbiyen cantrike Eyangmu Manumayasa. Dheweke kepengin menitis to nunggal sajiwa to sawiji. Kudu golek sing trah ngertawu. Sira iku sak ora ana ya isih trah Saptaarga. Mula ora jeneng kleru merga Reksi Guritna kuwi cara-carane durung bisa munggah swarga yen durung gedhekake lelabuhan ning Madyapada. Mula nitis marang jeneng sira iku besok dadi senopati Noprang Bratayuda ing kono mesti bakal dewangi-wangi marang eyangmu ya kuwi Resi Guritna. Inggih sanget kini penuh ya. Wis dina iki padha arep wis lulus sapa kang dadi panyuwun. Ayo tak ganti sonaken ngersane di guru ya.